Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di Tumini Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini, mau ngapain, mau kemana. Yuk. Kakak Wilis diwareki nih maem. Paron enggak ini. Kilo. Ngasin tapi. Kilo. Sak Bandung yuk. Guys, makan penyanyi ini makan malam. Wis ning kono nek siban-sibane buyak. Ngayu rene iki. Pun. Itu kan Sone. Mason. Wis ampun. Mas. Wis nan. Wis. Wes kira-kira wes. Wis aku sih mungkin. Terus sak. Ya menambah kene durian tak angkat nih. Oh, aku tangan aku. Guys, Panjai lagi makan penyanyi ini. Nek ngomong balik lah kok malah Itu ada Kak Naira, ada Kak Inces, ada Kak Edi. Tira,
Felix ya. Ketika wiwitan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini di kambahan dan berikut bangsa dinambung kemerdekaan, dinambung karahayan sering Gusti Allah Ta'ala. Bangsa menarik kesehatan kesehatan semua. Ya, terima kasih Amin. Sehingga dari mereka sampai pangkal manusia angkara mungkin apa dari sudah dari menjadikan pun keluarga aku Bapak Joko Suparyono Soho Ibu Nurul Huda Sakul Wongso sampun lucah selelipur tanembangan kadul kunjuk para tamu para pilih ingkang alhamdulillah sampun sami nurut agama saha tata negara keparing bangun Bali Wisma kalian panjenenganipun Mbak Erina Ning Tias IM kang putri saking panjenenganipun Bapak Sugeng Ibu Yuli kang mijil saking laladan dusun Kuwon Kecamatan Karas Kadipaten Magetan Mugi ketika berkahan donga pangestu saking panjenengan sami pinanganten kekalih saged dados keluarga ingkang kebak kamulyan keluarga ingkang kebak kanugrahan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ugi kebak ing barokah amin amin Allahumma amin sawanipun para kadang-kadang mantolaras kalenggahan dalu punika sinembuyung renjang-renjang saking audio ingkang sampun kondang kalungka wonten kadang-kadang SG Audio Production. Ugi nyambut damel sinarengan pencah wonten setunggal kali 3 sekawan dan seprapat Widyawati ingkang badhe kaselipur tetembangan katur kunjuk para tamu para pilenggan ingkang sampun kepareng rawuh. Kepareng saderengipun kawula tepungaken setunggal napa setunggal mugi saged ngraketaken talinipun silaturahmi ugi marmipun ati katur sedaya para tamu kawiwitan bebas saking mantolaras wonten panjenenganipun Roko Mas Insinyur Dr. Andes Dar Maji. Rita Oh menika masyarakatipun wonten panjenenganipun Dimas Ayu Wilis Sanjaya Kusuma Bangsa Negara Tanah Air Indonesia. Pasti ada wong duwe gawe wonten Widyawati kang sampun kondang kalungka kang nembe kemawon mundur saking laladan Singapura untuk melaksanakan operasi plastik pajak. Wonten panjenenganipun Dimas Ayu Mini Putri Naga. Hei. Hei. Setunggal Bapak setunggal Widyawati kang kaboyo sinarengan kalau sampun kadang-kadang mantolaras sampun kepareng kalau tembungaken bantu panjenengan sami kalmo piniji minangka pangandani wara hati cara dalu menika paringan semono didewata kepareng amwiwiti paringan dalu menika ngantos paripurna pahargyan dalu mangki sampun sampe go ing diri siyaga ing gati all crew all artis manto laras kepareng ngaturaken lelipur ngatur kunjuk para tamu. Nuwun, nuwun, nuwun. Kala nuwun. Janji-janji seribu janji, janji akan dimalam ini, kan tentu tak ada di rumah.
Aku masih bingung dulu. Bingung piye? Ini tamu istimewa dari Nganjuk ya kakakku. Oh, ini dari Nganjuk. Iya. Nganjuk kota angin. Sering masuk angin. Kerokan. Ya, alhamdulillah. Monggo makan dulu. Nih, pokoknya ini nanti nggak boleh pulang kalau acaranya belum selesai. Oke, cocok. Karena nanti di depan langsung ini kalau belum selesai ditutup jalannya. Ya. Jadi, ada tulis baru mas. Sederek kula sepuh Jadi, sinten mas? wonten Yu Paramita. Kalian? Ya dandane kadung kaya ngono blongon-blongon kok parkir. Oh, namanya Nati. Alias Karyo. Nek ten libur alhamdulillah dari punika tamunipun kathah. Nih. Iya mas. Nggih. Nih. Iki dipun katuraken nenten banget jumbuhnya swasana. Pokoknya lagi vaksinasi besok itu atur sekolah. Oh iya. Pokoknya lagi Tunggu janji. satu ini
Ibunda Eli saking kapas saja. Ibunda Eli saking kapas saja. Saking kapas Nganjuk. Ibunda Eli saking kapas nganjuk. Sik. Memang ngerti apa nih? Dosa. Ada lu dari malu, ada lu dokter. Sepot mana? Sepot mas. Sepot Bu Eli kali Bu Broto. Sumenang ada. Sepotnya salihu. Oh salihu. Gambir kan? Api di. Oh. Api berat di. Api laporan gaji dulu. Oh iya. Paling pendek. Tamat no. Api laporan gaji tak rilisan. Ngono wis dah. Api. Maju parah lho nih. Maju parah. Kayak mbok e nyesoni kuyul ya. Sapa? Mbok e nyesoni kuyul. Ala ora apa-apa rayok ruwak. Kuyul iya guys. Ndi kan? Mbak Bibi iki dia ngerti ini Mbak. Oh, engkelmu ra ora. Lah ndang muni-muni. Engkelmu ra ora. Ya ampun. Santai ya. Selamat malam. Namanya tadi Nyonya Eli. Benar. Jenengan sinten Mas? Wah. Opo kuwi? Yu. Aku kan kate ngono delek. Kowe iki karo barang sip ngono kok yo ngatal aku. Pripun? Alamat saking Nganjuk. Nganjuk kota Aceh. Jenengan saking
Jenengan kula kan saking Nganjuk. Lagi jenengan itu saking Indonesia. Iki lagi delok Beti golek isonya ketoke. Beti golek isonya. Diwanti beti kalau. baksonya sini baksonya. Baksonya. Heeh. Dicepoti. Soalnya dicepoti. Soalnya dicepoti. Yo seneng kok. Ini berhubung anak saya sudah berdiri. Panggilan kepada Bapak Betik harap turun ke panggung. Turun maju ke panggung. Hei, Betik. Ayo, Ayo. Medun, medun. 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 Tahu. Aku kaya pintu ora bulanan. Sono ngene medun. Ya jinak tahu. Alah biru tubuhnya ramadan gede. Salaman. Salaman sih salaman. Iki mbaknya. Nah, nek ngambung piye di lorong batu bani. Nek ngambung piye? Nek ngambung piye? Lorong kuwi kaya awake dhewe. Nek ngambung. Nek wong lanang nek ngambung ya. Wah, yo Mbak iki. Ayo jadi. Nek wong lanang kan ngambung. Nah, ngono. Padha kok ya. Tepi-tepi saya ora ada Nganjuk. Nek mriki kok namung lelenggahan iku kirang prayogi. Menyanyi. Mboten saged nyanyi niku, Mas. Mboten sakit nyanyi bisa. Ya, jangan. Halah. Apik ditone wadok. Ora, nek maksud dicemet-cemet iki. Planet. Lagunya apa monggo? Apa? Oke, Bukit Hei. Aku ini kan ini banyak apa lah? Ya, untuk temanku Nganjuk ya Allah. Sumpah mohon maaf ya. Makasih banyak atas hari-harinya. Naila, sini deh. Rene kok, angguran. Lurahan iki pojok. Jenengan Rene. Wakan niku. Ting Dek. Rene lurah pojok. Alhamdulillah. Tiba-tiba orang yang habis ya, ampun ya, alhamdulillah masih sudah Assalamualaikum, kalau tulan nuwun namun dibantu. Dek Rene ora aku nek kene sik. Lah susah bingung enek-enek kudu mateni kancan. Ora, aku tambah. Izin, aku mentoni. Kanca-kancaku saka kene kancamu. Aku kok judule lagu apa? Roh Apa? Dek kok dene. Siapa le? Nah aku dok kok le. Ora apa-apa tak ayo lanang. Oh iya, mau tekoke dublah lho. Lha kok saya teko kene ya namun. Iya alhamdulillah sing penting ku atine ya le ya. Atine berarti iki bablasnya teko ngisor le. Iya. Iya ngelor hati. Ini biasa ngelor hati ya Dek naik. Alhamdulillah nangis ngono. Yo. Alhamdulillah, terus iki nyanyi apa? Lah, aku ya gak iso nyanyi. Kita iki bakal ngene iki. Tumini. Rene cantiknya udun. Ora sok ayu kowe. Ya. Aku ya perlu ya. Oke. Iya. Lagune apa? Ditinggal Pak Anu kan lagi luka hati jual diri kan lagi. Oh,
kan. Apa ke lagu ini? Iya toh. Ya nanti gua ayo deh pas nambah kan nang tekono. Kono karo apa kamu gak, Les? Oke, Les. Karo ini ya, Dek ya. Dek ning isor ae kan endi? Yo ati. Ndang ayo. Ya. Iya kalau lah. Ate di kowe. Nek kene teh. Oh, alah banget kemarin.